Mangono sing wareg, soalé wis rabi bakal kowe dipangan genti kowe. Mboten. Nyat nek kan kula kan ngadeg nyarengi metune sego pecel to, Pak. Ah. Nah, napa-napa nek metune bareng iki enak, Pak. Kowe iki kuliah lagi semester anyar lho, kowe iki lagi semester 1 lho. Loh, Ah. kula kan manut atasan to, Pak. Hah? Kula manut atasan lah, atasane ra ditolol, kula nggih nderek tolol. Sopo sing tolol? Kula, Pak. Heeh no. Pak, kula minta minum. Hmm? Minta minum. Lah kowe ora entuk dhewe. Tapi pengen dibukain sama Pak Dalang. Endi minumnya Maksudnya endi? minumnya ini loh, Pak Dalang. Endi endi kene kene endi. Wah, Ini. wis iki jan ngrepotne petugas tenan seneng aku ora. Minum, mimi, mimi Pak Dalang. Kowe mimi iki ya. Kowe njaluk minum ora? Eh, kowe mi ya. Ya, iku. Kowe njaluk minum ora? Ayo. Pak, nyuwun kopi. Terus kok meri? Ya, iki lho, Sul, ngene saran Sul. Takoki sik, kowe gelem mimi iki? Purun, Pak Tak Dalang. mimiki gelem ya. Nggih, purun. Ning syarate engko genti aku mimik ana lho ya. Ya, piye carane? Oh. Allah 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 Allah. Ah, wis mboten haus kula, Pak Dalang. Ah, wis Piye, marem to? Ja? Marem. Marem. Marem, Pak Dalang. Ngono ki terus piye perasaanku? Kula, Pak, kula, Pak. Iki lho anakmu, ya Allah, anakmu. Birgita iki tak anggap anakku dhewe. Ngono Tapi kuwi. anak kok nakale kaya ngono, ya Allah. Apa kowe? Ya Hah? Tak grujuk ndasmu kene. Ya ana-ana wae Sulomo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi Cahyo Kuntadi. Waduh. Wah, jan kaya mesra banget kita le romantis ya, Mak. Heeh, Bu Kesi lek ning panggung ngene iki ngundang aku Abi. Nek lepas ning omah terus sepi tanggapan ya babi. Lah Ya iya. enggak lah. Enggak ya, Bu Tetap ya. bagaimanapun juga kula tetap menghormati panjenengan Mas Cahyo. Bener. Sebagai seorang suami dan guru laki itu, wong wedok niku wajib bekti senadyan to kaya apa kahanane awake dhewe. Nah, kuwi bener. Senadyan to kadang-kadang yen nyambut gawe tanggapan sasi sepi ya awake dhewe sepi. Aku ya tetep sayang karo sampean, Pak. Ya, betul pancen kudune kaya mengkono. Mergo apa Bu Kesi nuwun sewi? Nggih. Nuwun sewu jenenge wong omah-omah ki lambarane lak ya ora mung cinta tok ning uga kasih sayang kaya temanten kekalih iki. Ngono ta? Nggih. Mbak Krisna karo Mas Gentur kuwi ya lambarane ora mung cinta tok ning uga kasih sayang. Tur yen pancen nuwun sewu sayang karo bojo, aja pisan-pisan njur kowe merendahkan harkat derajat apa meneh mbuh ganteng lan orane, ayu lan orane bojo kuwi sirikan. Mula ora nate to aku ngarani sampean iki ngelek-elek sampean lak ora nate. Mesti ning omah ke yen pas sepi anak-anak do sekolah, lek ku ngundang ora Bu Kesi. Ning piye? Hai ya Humairah. Mending ngono. Humairah iki artine tegese hai istriku yang putih kemerah-merahan. Ngono kuwi. Kuwi ya Humairah. Dadi mesti kudu ngono, kudu dilem. Aja kok peh bojone elek terus nyeluk terus ya Hajar Aswad, aja ngono. Nggak boleh seperti itu, terus ya Humairah ngono kuwi. Ya Allah. Ngono. Tur kewajibane wong wedok mligine manten wedok Mbak Krisna. Nun sewu sampeyan iki ngibarate kaya ril sepur terus garwamu sing kakung iki kaya dene Sepure. Dadi sepure iki manten lanang, rile iki manten wedok. Dadi yen sepur pengen liwat sak wayah-wayah, rile aja kenyih. Paham? Nah, ngono kuwi. Injih. Dadi yen sepure iki pamane tot ejes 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 ejes. Ngono ki lek dijak ejes ejes aja kenyih. Kudu gelem. Ora nek critane ril kok mbanggel, ora nek critane ngono kuwi. Loh, nyuwun sewu, Pak Dalang. Pripun? Loh, jenengan lak nggih prisa to? Apa? Aku saben dina nang omah yo ngladeni sampean. Kapan lho aku pernah nolak sampean yen ngersake sak wayah-wayah? Lah Gak iya. pernah. Lah ya sampean kan patut minangka contoh. Sukesi Nggih. adalah sosok ril yang bagus. Ya. Ya kudu no. Ning kosok baline, Pripun? Kosok baline ya. Upamane kok ril ki pengen diliwati. Kok sepure ki lagi kesel. Ya. Sepure ki mesine lagi bobrok. Tidak boleh ril itu memaksa menuntut supaya sepur ki ngliwati, ora oleh. Mergo yen kok peksa kaya apa, iki engko sepure ra iso ejes-ejes yo an. Aduh. Lah, Ngono kuwi. bapak-bapak keplok iki, seneng. Loh, kuwi agama lho, Bu Kesi. Agama pancen ngono kuwi. Pancen ngono kuwi, ngono. Loh, saiki ya aku genti arep nyuwun prisa karo ibu-ibu no. Apa? Lah, dunia itu kan penuh keadilan. Dalam rumah tangga iku ya kudu seimbang antara lahir dan batin. Iya, no. Mosok sing pengen wong lanang tok, yen wong wedok pengen engko piye coba? Ya, lah ibu-ibu isin ora ya ibu-ibu ya? Ora isin lho sandingmu ibu-ibu tok kabeh kuwi lho. Bu, Ah, kuwi jenengan lho. lek kangen, nyuwun sewu, jenengan lek kangen kalih bapake nyuwun disayang ngoten nika, jenengan nggih matur nembung ngoten utawi namung batin? Oh. Ae lho walang aku sing lanang nyenggal-nyenggal karo sikile gantol-gantol. Alah, tibake awake dhewe ya padha wae ya, Pak. Ora Pak Dalang Cahya Kuntadi, ora sampean ya padha. Heeh. Nggih napa mboten, Bu? Nyenggal-nyenggal ngoten nggih. Cacat. Ayo, iki mula ki ngelmu agama, iki didhawuhke karo agama, pancen ngono kuwi. Pancen ngono kuwi. Yen sing kakung kuwi ngersake, sing wedok ora oleh protes. Nek lek sing wedok pengen, iki engko sing lanang pamane kesel, repot utawa lara, tidak boleh menuntut. Itu agama. Mula kabeh kudu ngerti mligine wong wedok-wedok kuwi upamane sampean karep kok sing lanang, "Aduh, Dik, sorry ya, Dik, dina iki aku repot banget, awakku kesel banget." Nyontowa garwane Rasulullah, yen pancen sing lanang iki ra kersa, langsung wudu, bar kuwi sandangane dicepot kabeh, salin rukuh, salat tahajud, dzikir sewengi utuh. Itulah wanita yang mulia. Aja malah anggere karo sing lanang, "Dik, sorry, aku ora iso, awakku kesel," terus sing wedok iki lambene le nyuwongot nanti kena nyantole kethu. Aja. Lawang dimusuh bruwok, pitik dimusuh kiok. Aja ngono kuwi. Kuwi wong wedok tolol kuwi. Ayo. Nggih, Ngono kuwi. Alhamdulillah. Lek kula kan sampun jenengan didik. Ah. Dadi jenengan teng griya niku nggih selain jenengan niku ngejak kula tanggapan nyambut gawe teng tarup, ning kula niku yen teng griya kalih Pak Dalang nggih dituturi, nggih dikotbahi, dicontoni. Dadi upama sak wayah-wayah ngono sampean pengen istirahat, nggih aku ketoke karep ning mbok tolak, nggih alhamdulillah kula nggih salat sewengi utuh, Bu, saestu. Tahajud, kula brukut. Lho tenan iki terbukti. Buktine nyuwun sewu, kula niku rumah tangga kalih Mas Cahyo sampun alhamdulillah 15 tahun. Dadi suka duka rumah tangga niku kula nggih sampun nglewati to, wong 15 tahun tur nggih pun manak papat, ya to. Kaya sapi ae manak ora. Tur jenengan nggih kapan to mireng Dalang Cahya Kuntadi senengan karo wong liya? Kan mboten pernah. Senadyan to bojo kula menika dalang kondang, ijik enom tur guanteng tenan. Ning alhamdulillah kalih kula niku jan tresna setia tenan. Ah iya, Matur bener. nuwun ya, Pak. Iya, padha-padha. Pokoke sing penting kuwi jangan ada rasa saling cemburu antara satu dengan yang lain. Karena cemburu itu akan membakar api rumah tangga. Terus sampean lak yo apal karo watakku, anake wis papat, omah 15 tahun, elek-elek Cahya Kuntadi ya anake Haji Sukron Suwondo, kaya ustad, kaya dalang, ya toh. Terus watakku piye lah ya sampean ngerti. Kapan aku njaraki sampean yen enek tolol. Kobong, kobong, kobong. Hah? Kapan tak aku neko-neko terus aku pengen pamane sampean reneng terus sinden tak jaraki? Ora nate, Bu Kesi, ora nate. Mbok aku ning kampus akeh mahasiswa sing cantik-cantik, ning nadyan sampean ra ono, aku ngerti. Oh ya Allah, panjenengan tasik mirsani dumateng kula. Mergo saka kesetiaanku kepada seorang Sukesi, aku tidak pernah kengguh dengan wanita yang lain. Sumpahku bojo ya mung siji, siji neng kene, siji neng kono, siji. Tegese sampean tak jak rono-rono ngono lho, Bu Kesi. Sik to. Aku mau ning ati iki wis arep batin. Alhamdulillah ya Allah, bojoku kaya ngono setiane. Bareng entek-entekane bom-bomane kok siji ning Ponorogo, siji ning Tulungagung. Ku njaluk tak antemi apa piye? Aja, aja. Layak sampean saiki sering banget tanggapan ning Ponorogo. Ketok enek sing dilirik cah kene ya Allah. Enek, yakin, demi Allah pancen enek. Sapa? Pengen ngerti jenenge ora? Mboten. Jenenge Durin. Malah Durin. Pak Dalang kedap, Masya Allah, Rin, Durin. Kowe iki ditanggapne wayang larang-larang, dalange ganteng, sindene Bu Kesi, kok kowe iki adoh-adoh kok mung turu. Aja dilokne, Bu Kesi. Shh, aja Dalem, dilok. dalem, dalem. Sing jenenge turu ki nikmat saka Gusti Allah. Nggih. Lho, sapa ngerti dhek iki rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya, ora ngerti lho dhewe ya. Ha iya, ngono kuwi. Ya Allah. Ah, Ning iya. kula matur nuwun sanget. Niki Pak Ndorin niku jan teman setiane para sinden, khususipun sinden-sinden Madangkara. Teng pundi mawon teng Ponorogo Pak Ndorin niku mesti nusul tur nggawake tase sinden-sinden. Mbok abot to kopere gedhe, duh diangkut mbok limo to. Matur nuwun, Pak Tur Ndorin. Dheweke ora njaluk opah. Mboten. Ndek dek men tau tak lungi, nyoh 50. Moh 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 moh. Nyoh 50. Iki lho 50. Moh 100 100. Oh, njaluk sing abangan. Nggih. Ayo wis ben to. Matur nuwun sik, Bu Kesi, ayo. Karo Pak Tri Haryanto sekalian Bu Aning, ayo. Nggih, matur suwun sangat dumateng keluarga besar Bapak Tri sekalian Ibu Ning ingkang saestu dalu niki bojo kula sak rombongan sampun dipun percaya nglipur warga ageng wonten ing mriki. Nggih, senadyan to menika job sampun 3 tahun kepengker tur tanggapane tasik murah meriah. Saestu dalu niki kula mboten ngarep-ngarep napa-napa, nggih namung pasederekan ingkang lahir batin, Pak, Bu. Kula namung nderek ndedonga mugi-mugi keluarga mriki sak sampunipun ngawontenaken pahargyan tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Selamat donya akhirat keluarganipun. Nggih. Matur suwun. Nah, iki Bu Kesi. Nggih. Ana nawala saking pepunden kula Bapak Ladikun, Adi Kuncara ingkang kepareng, nah menika paring dawuh. Mas Cahyo, kula ngripta Sekar Dandang Gula saha Sinom. Asmanipun temanten putri lan kakung. Nyuwun dipinangkani, Mas, saha rombongan Madangkara kasuwun ngiringi. Kowe nggih, dadi niki sandi asma. Nah, menawi dipun waos mandhap menika Dandang Gula niki Krisna Rahma Evelia Agustina. Nah, yen sinome mudhun iki Gentur Setia Diar Mulia. Nah, coba dandang gulane rumiyin nggih. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Menika dandang gula. Pelok 6 nggih. Nggih, siap. Kredane wanita utami. No? Nata bele wisma mrih. Ing Gusti. Lila sabar narima. A. Antap budi luhur. Gus. Gusahen angkara murka. T. Tindak nolaku asih tresna sesami. Terakhir no. Nampa kamulyan nira. Matur sembah nuwun. Dandang gula ingkang dipun ripta dening Bapak Ladikun Adikuncara sampun kaaturaken dening Ibu Sukesi. Mang bacutke yen ning tawang Bu Kesi. Ya, mengko nggen sinome genti kancane. Ya, heeh. Monggo katur mempelai berdua Mbak Krisna karo Mas Gentur. Ya, monggo yen ning tawang. Yen ning tawang lintang cahayu, kamu Tembang menika ugi kula aturaken lan mujudaken salam sungkem kula dumateng para pepunden pedalangan ing wewengkon Ponorogo. Ya, Mbah Yatno, Pak Manto, Pak Sento lan ugi sanes-sanesipun mboten katalumpen Ketua Pepadi Ponorogo Pak Sindu Parwoto. Oh iya, salam hormat. Nderek macul wonten laladan Kutha Reok. Ya, Monggo Bu Kesi. Yen ning tawang ana lintang. nuwun, wilujeng niskala. Ya, mengko sinome digolek ning nggon meneh ya, Mak. Heeh. Nggih bukaan karo nggih tutupan. Ya. Banjur saiki ngaturake bintang-bintang Madangkara. Ya, tak goleke sing menik-menik ya kuwi Mbak Birgita Ayu dari Kediri dan juga Mbak Winong Nawangsih dari Kota Marmer Tulungagung. Wah, iya. Yo disupoti kormati bareng-bareng. Nangis sajroning atiku. Serasi banget cah loro ya padha endele. Padha ayune. Ayo. Tur ya isih prawan kabeh. Statuse, ayo. Selamat malam, Mbak Birgita. Nggih, sugeng dalu, Pak Dalang, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sik, Pak, iklane liwat. Pecele teko. Ayo, kuwi lho hebate Priyayi Ponorogo. Jodoh tenan iki, Bir. Kowe ngadeg karo Winong bareng karo metune sego pecel. Wah, apik tenan. Ngerti, Pak, lek aku karo Winong senengane mangan ae. Iya. Mangono sing wareg, soalé wis rabi bakal kowe dipangan genti kowe. Mboten. Nyat nek kan kula kan ngadeg nyarengi metune sego pecel to, Pak. Ah. Nah, napa-napa nek metune bareng iki enak, Pak. Kowe iki kuliah lagi semester anyar lho, kowe iki lagi semester 1 lho. Loh, kula kan manut atasan to, Pak. Hah? Kula manut atasan lah, atasane ra ditolol, kula nggih nderek tolol. Sapa sing tolol? Lah aku ki lurus kaya rel sepur lho aku iki, eh. Kok iso tuntut. Ya nadyan kaya ngapa lan kepiye, aku kaya wong tuamu dhewe to, Bir, Nong, ngono to. Mula ya kewajibanku iki lak ya nuturi ngelekke karo sampeyan. Jujur wae sampeyan iki cah loro ki cantik kabeh. Ayu kabeh, nyindene ya apik kabeh, laris kabeh, tur opor bebek cukup awake dhewek. Kuliah golek ragat dhewe, kowe macak dandan apa wae ya mesti golek ragat dhewe, blonjo baju ya ngangge ragatmu dhewe, lemu golek saben bengi kaya ngene iki. Mula sampeyan iki kena tak ngibaratake kaya mutiara. Yen buah-buahan kaya gedang sing wis suluh kae, aja nganti dipangan karo codot-codot sing ora tanggung jawab. Ngono. Contone codot sing pundi, Pak? Heh? Contone codot sing pundi? Rungokno to, rungokno. Sampeyan iki lak ayu. Nggih. Tak ngibaratake gedang sing wis Suluh. suluh. Aja nganti dipangan karo codot, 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 codot. Sing ora tanggung jawab ngono lho. Ayo, ngono kuwi. Mula kudu dijaga awake, piye carane tetep sebagai seorang wanita tetap berwibawa. Jangan berikan harkat, martabat dan kehormatanmu kepada pria siapa saja sebelum janur itu melengkung. Ngono. Siap, Pak Dalang, saya tahu di foto saya toh, Pak. Ayo. Action 1 2. Wah, banyak ya ora. Ya mau di foto ya tak ayu-ayu Ayo. Pak. Ayo. Ya bene Bu, bene nyapa lho wong ya do luwe kok ya malah. Ayo iki wonten napa-napa. Iki ana pamundhut cah loro. Nggih, Apa, Pak? Tak wacane dhisik. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau. Request tembang 1 Gubuk Asmara, yang kedua Sesideman. Salam buat keluarga tuan rumah Bapak Tri, sehat selalu dan sukses, semoga kedua pengantin sakinah mawaddah warohmah. Amin. Konco-konco saking Pekanbaru Riau. Wis pilihan sing ndi? Gubuk Asmara apa Sesideman? Kula sampun milih kalih Winong, Pak Dalang. Apa? Capek gunung. Lho. Kowe iki kupingmu krungu apa ora to iki? Loh, enten tulisane niku, Pak. Nomor 3 jenengan aja milih to. Kowe tak anggap aku lamur apa piye to? Request tembang Gubuk Asmara Sesideman. Cobi kula wacane cobi. Ya. Piye. Napa, Pak? Hah? Cangkir kopi. Cangkir kopi. 100.000, Pak. 3.000 sawerane. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau. Request tembang 1 Gubuk Asmara, 2 Sesideman di Serampatne, 3 Caping Gunung. Ada saweran 200.000 buat Mbak Birgita dan Winong. Loh. Sik to, aku ki mripatku apa wis panyerake tok nggih nyawang tulisan apa piye to? Diwaos to, Pak, 200.000 ne. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau. Iya. Request tembang 1 Gubuk Asmara, Dua, sesideman diserampatke. Salam buat keluarga tuan rumah, konco-konco Pekanbaru Riau. Ora enek caping gununge, ora enek 200.000-ne. Kok tambahi dhewe? Kowe janjane sinden apa kotak amal? Tambah-tambahi dhewe ora senengane. Awas, awas, awas. Ketabrak iki kok. Lah niki panggung jenengan teng mriku lek ketabrak priye lho? Priye to, piye? Ya wis, sik ndang kono. Wis ben, kita iya sinemane pengen bagusi cedak sinden iki ya. Lelek iki ya. Pripun? Lah ya ora apa-apa. Mas sing mboten nampan iki lho sinten Mas asmane, Mas? Nggih. Asmane nggih. Canggih. Asmane sinten? Sapa? Sapa asmane, Mas? Takoni, Mbak. Kene jodoh piye? Aku Mas, aku jomblo iki. Niki lho Mas bar pedhot ndingi iki. Ayo. Galo iki, Mas. Nggih, matur nuwun kanca-kanca Laden. Wah, jan elok luar biasa nggih. Ya sing ndi iki awakmu? Hah? Caping gunung wae. Oke, ora apa-apa ya wis caping gunung. Kok ngeyel to, Mbak? Iya. Ya wis ora apa-apa, mbok menawa kowe duwe bahan. Ayo nggih nyaping gunung ora masalah. Ya, heeh. Ning dibawani jengglengke ya. Oke. Oke. Lah iki gak penak, Pak. Iki kudu enek sing dijengleng salah siji, Pak. Dadi ben iso ngrasakne jenglenganku karo jenglengane Winong ki beda. Saiki kowe tak wenehi kebebasan pilihan dhewe sapa sing ndi ngono. Ayo. Sapa iki, Mas? Sapa iki, Mas? Enake sapa iki, Mas? Ah. Ha piye? Sulomo, Pak. Oh, Sulomo, iya. Ya, Wis Sul, turutana ki panjaluki adi-adimu kuwi, ayo. Birgita turutana, timbang gendeng cah kuwi engko ayo. Ning kutha salah. Karo Sulomo. Ya, Mas. Ayo. Kene Sul, kancane Sul, kene Sul. Ayo, wis turutana ki. Ayo. Iki Mas Sulomo, aja mangan sik Sul. Ayo. Mangan kok wae, ora. Sampai dijengleng karo cah loro. Ya bocah. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan kereta, kereta berkuda, kereta, kereta, coba bawa saya. Ah, jan umpamane kuwi dandan gareng malah apik lho Sul kowe. Niki wonten propertine Pak kula, Pak. Properti apa? Saya ya Mas tak pacaki ben rodok keren sithik ngono lho. Mbak properti, Mbak. Wis kowe manut wae Sul, manut to. Ayo. Heeh. Saya tak gawe niki ben rodok ganteng sampean. Manut to sayang. Sayang. Ah, Alah alah wis bagus kaya ngene. Wis tuntunan ben kaya wong picek ngono. Dinggo Mas, dinggo iki. Turutana ben karepe Birgita piye turutana Sul. Mbak sampean nih kok sayang-sayang karo Mas Sulomo punya jenengan musing cilik-cilik ngene iki to? Ayo. Cemburu ye. Ora. Iki Lah, jomblo. lah sing dhisik kan yo cilik ngono lho maksudku. Tapi kan wis lemu. Ayo. Tenan lho, kowe kelakon karo Sulomo genah aman uripmu tentrem ayem tenan. Piyayine ora neka-neka. Sapa sing arep njengleng? Sapa Mas sampean pengine sapa aku Pak Winong? Iki dicepot wae, dicepot. Ojo, ojo. Pripun, Pak? Tak ketok. Ayo. Sapa sik? Sapa sik? Sing jomblo sik lah. Iya. Ya, Birgita sik. Ya, Bapak. Sama tak jegleng sik. Apa sama pengen jegleng aku? Lah, Sing adep kono, sing adep kono to. Saben bengi nyawang Jenggleng kayak mungkur iki piye ta karepmu Bir? Nggih lho, Pak. Kula Jengglenge ya medhep rono. Ya iki iso ngemburi sik padahal. Oh, paham. Ya, paham. Pancen sinden tolol. Ayo. Apa? Piye, Mas? Biasane iki sing nembang dhewe, sing jenggleng enek dhewe. Lah sing nembang ya awakmu, jenggleng ya awakmu, kok borong kabeh. Mboten napa-napa, Pak. Kula kan tolol niki. Heeh. Ah, liwat neh sinomane. Ana iki, Pak, wedang jahe. Ayo. Sawah genti iki. Sing jenggleng. Gentenan apa tetep sing jomblo? Sik, Mas, nggon jenggleng sarungku, Mas. Iki jenggleng. Aja kuwi Mas iki galak lho dong. Rambutnya gramasonan kok ora. Ya wis coba. Ya. Sampean genten jegleng. Inong genti pinong, inong. Aku mbak jengleng. Ha. Ya. Ya. Yen memajang mung karo janur kuning. Ayo Sul. Kowe iki arep jenggleng apa arep ngendhok? Yuk. Ya. Kok mejen to, Mas, nek karo aku? Sampeyan gak kuat to? Oh. Ora muni, Sul. Heh? Jenglengen mencoloto gen marem, jreng ngono lho. Lah iya to, baleni. Baleni. Ya. Apa ora Piye to, muni Mas? no? Ora muni piye to, Mas? Piye jaluk piye? Jaluk piye? Jal Mbak Bir, jal Mbak Bir. Coba iki ya. Ya. Hebat. Hebat. Rono, rono, gen pinong neh, ayo. Nyat. Piye nek aku apa kegeden? Gak tekan. Ora tekan. Heeh, ora tekan. Menggok ya, Sul. Ayo. Ah, ya pancen ya pinong sakmono gedene kaya. Nggih kula nyat senengane sing lemu apa nek ngeten iki senengane Mbak Bir. Oh, lemu padha lemune babuk-babuk malah. Mat. Ayo. Ya Bir kita ganti, ayo Bir. Kembang wae waton gunung. Sul. Iki jane iki jane wong apa kaya pitik memeti kok. Jenggleng loro bingung. Sing ngendi sing jelas ngono to, Mas? Cek. Makan wis makan kuwi. Kula bingung, Pak, kula niku. Bingung napa? Wong loro padha ayune. Heeh. Sing siji jomblo, Heeh. sing siji muga-muga jomblo. Loh. Dongamu aja elek-elek. Ama. Aja kuwi lho. Lho ya kaya Allahumma amin ngono aja to, Pak. Aku Aja nganti jomblo, aja nganti putus winong mesake, kadung remuk pisan. Lah iya. Ayo nang awakmu nang, yo. Pacitan, yo. Pacitan. Lho Sul arepe jenggleng iki jamuse ya. Tesih lemes, Pak. Eh? Lemes. Lah lemes mula kowe lak arep njenglengi golek kum-kuman anak kidang ya. Napa Pak niku, Mendadak, Pak? Pak, Hah? niku, Pak. Kun napa? Eh? Kun napa? Kun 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 dengeng locak iki. Kum-kuman anak kidang. Oh, kuman. Kun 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 kun. Kun napa kun tadi napa ngoten lho, Pak. Kowe tak lalap ngene ora. Ayo Bir. Panas udan. Pariano. Parian nggih, Pak. Yo. Sinten? Winong sik, yo. Mantene sinten, Pak? Mantene, aduh malah bukane aku. Kowe yo dieling-eling aja jakane aku terus, ora dieling-eling. Manten putri kuwi asmane Mbak Krisna, sing kakung Mas Gentur. Oh. Oh, nggih. Mas Gentur. Heeh. Neng Palur Neng Palur karo tuku ceker. Karo tuku ceker. Mas Guntur. Oh, Gentur. Oh. Diambali ya, Pak? Ya. Neng Palur karo tuku ceker. Terus? Mas Gentur. Ayo didisiki karo buri kelir kowe mula. Boten. Mas Gentur. Kula nyuwun sawer. Lagi bisa. Aja ngisini-sini ngono to nang nang ora. Mau ya wis diparingi akeh barang kok Nggih, njaluk nuwun. sawer. Ini ki wau Gojek lho, Pak. Gojek, namung Gojek. Ayo. Tapi menawi tenanan ya mboten napa-napa. Ayo bocah. Apamu Bir, keti Bir? Ayo. Benakne anten, Menakne anten, terus golek jamur. Golek jamur. Mas Mbak manten, mugi panjang umur. Allahumma amin. Mas, kowe Mas, barian. Aku barang. Kula nggih, Pak, mboten sah wonten. Iya lek ra gelem tak ketok gulumu lho engko ora. Ayo. Nah, Varian saisane. Barian, Ayo. saisane. Ya yo ya yo. Ayo. Guru seni budaya rasa pari andang. Ayo. Ibu kota Ibu kota di Mekah. Di Mekah. Dek Bir kita ayo menikah. Oh. Kowe iki arep kok jak model urip piye kok ora arep nikah ora. Wong ning omah duwe cemple siji ae lara ae. Ngejak nikah. Ini ora apa-apa. Pak, jawab, Pak. Jawaban, Tang. Tuku kacamata, terus tuku pelem. Mas Sulomo aku gelem. Aku sing mangsuli lek kowe. Enggak, Pak, piye, Pak? Piye, Pak? Neng kota, Kota. Neng kota. Neng kota, Pripun to, Pak? Neng kota. Karo nget-ngetan. Yen Bir kita pancen kebangetan yen gelem karo Sulomo. Ayo. Kae coba Mbak Lia kae lho, contoh sing apik ngono lho, parikan sing membangun, mendidik, mendoakan ngono kae. Oh, iya. Kula nggih membangun lho, Pak. Bangun awakmu dhewe lho kowe ora. Yo, Mbak Lia. Ana krikil Ana krikil ning pinggir kali, pinggir kali. Warga bangil, Warga bangil. Mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Mbak Trihastuti, yo. Ya yo ya yo. Sebentar Pak Cahyo. Ini saya tadi kan makan nasi pecel. Ada yang menyangkut dikit. Bentar nggih. Alah. Sabar. Ya piye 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 nyangkut. Nek ngladeni bir kita kalih kula benten nek karo bir kita ngono karo aku rada piye, sabar. Ya beda ngladeni sing tuwek karo sing enom, tetep sabar sing enom. Loh Pak, menjadi tua itu kebanggaan loh. Lah piye? Ya, kebanggaan. Belum tentu kan sing nom-nom bisa seperti saya. Ah iya, bener. Ora mungkin Birgita karo Winong iso kaya awakmu edane. Ayo. Nenen. Beli sego. Aduh. Mas Dar. Saya kangen sama Mas Dar. Gimana sih, Mas Dar? Ayo gayane sok Indonesia. Meneng to, Pak? Lagi iki to dalang kon meneng. Jenengane mendel mawon to. Ah, tak aku iki bagianku. Oh iya. Beli sega, naik ojek, naik motor, terus naik bendi. Oke, oh, gimana tak klerukne terahan. Nah, ben do fokus. Sak mboten napa-napa ta, Bu? Ayo nek dijarne kleru dhewe lho jane. Ayo. Gak apa-apa lah. Aku iki keliru iki kewajiban kok. Nah, iya. Nek ra keliru dudu aku. Heeh, ayo. Kosek sabar tak paringi lho, Mas Dar. Beli sego, naik ojek, naik motor, terus saya nyegat bendi. Dek Sulama. Ketoke cilik jebul ana sing gedhi. Heeh, sing gedhi TKT ya. Nah, semangate. Betul. Oh, ora dudu. Lah apa? Suwantene. Oh iya. Makasih. Sama-sama. Bu Kesi rasah ya, Bu Kesi. Ayo. Ayo iki amamu apa jenenge? Lintang, Lintang. Ayo, Lintang. Ayo. Iki ngadeg kok. Ya, Tang. Katok bolong. Apa? Katok bolong. Wah, mending kok inceng terusan ora. Katok bolong piye? Dinggo Umi. Lho. Ayo, kleru katok kethek pancen kuwi. Ayo. Para warga Kecamatan Balong. Heeh. Mugi kathah rejeki. Ya. Allahumma amin. Ya, Om. Ya Mi. Ya. Ya, iki putri saka Pulung Ponorogo. Ya, lagi gerok iki. Tetep tak peso mangkat. Ayo. Apa-apa, Nduk. Ngapunten nggih, Pak. Ora masalah, ora masalah. Ayo. Ngalih, Piye? ngalih. Arep ngalih ning ndi? Wong tanggapane ning kene ngalih ora. Parian nih, Pak. Oh, parian ya, heeh. Ngalih. Ngalih. Terus nganti? Bar kuwi mlumah. Lho. Piye to kok bar ngalih kok mlumah ya arep ngopo? Nggih tegese lemah-lemah ngoten lho. Oh, Pak. istirahat. Nyantai Istirahat. Oh iya. Baleni lek ngono. Ngalih. Bar kuwi mlumah. Terus Mugi-mugi temanten kekalih tansah pinaringan berkah. Iya. Allahumma amin. Ayo, apik Om. Watone manten wedok gelem lumah bakal entuk berkah. Iya. Padahal kula nggih meri no, mosok aku gak parian dhewe. Oh iya, ya sirku tak istimewake kok ya. Mboten, aku tetep kudu parian iki. Iya, iya. Kudu meri. Iya. Rungokno ya. Heeh. Piye coba? Menyang Kudus, Nyang Kudus, tuku telur puyuh. Lur puyuh. Bojoku bagus. Oh. Muga-muga ora wayuh. Aja diamini lho ya. Yo, malah diamini no, piye to iki? Kok mboten kersa diamini pripun, Bu? Aminono lho ya. Ngeten lho Pak Dalang nyuwun sewu. Ngapa? Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon nggih. Niki teng dunia kesenian panggung hiburan. Kula niku senadyan to sinden ngeten iki kan ati kula was-was senadyan to cedhak bojo. Pripun lah sinden kula niku ayu-ayu jek perawan coba. Bocah kaya ngene iki nyis-nyise. Lek aku sampe ora sabar, ora ndonga nyuwun karo Gusti Allah ben bojoku diparingi kesetiaan. Lho, iso hancur rumah tangga kita. Aja kuwatir, santai Bu Kesi. Iya. Tur pamane kok nuwun sewu ya ora aku ya, pamane nek wong lanang kok wayuh kuwi ora dosa lho. Ora dosa. Ha to? Mergo apa? Salah satu cara kaum pria untuk menyelamatkan wanita dengan cara wayuh. Mergo apa? Yen diturut munggah saka Nabi Adam karo Siti Hawa. Biyen lek kagungan putra ki mesti kembar dampit, lanang wedok jumlahe 84. Jumlahe wong lanang karo wong wedok biyen ki padha biyen ki jane. Ning gandeng biyen akeh perang perkara siar agama utawa rebutan kekuasaan. Akhire jumlahe wong lanang karo wong wedok ki akeh wong wedok mergo akeh wong lanang sing maju perang akhire padha mati. Yen saiki diitung disurvei jumlahe wong lanang karo wong wedok ki akeh wong wedok. Yen wong lanang siji rabi karo wedok siji, iki engko wedoke turah ngono lho. Ngono kuwi. Lek nganti jamur sapa sing ngerok? Ayo. Lah iya. Heeh, ngono kuwi. Iya ya. Ya wis mesake ibu-ibu sing turah niku nggih, Bu. Ya wis lah. Ya Bir, ya. Kula, Pak. Heeh no. Pak, kula minta minum. Hmm? Minta minum. Lah kowe ora entuk dhewe. Tapi pengen dibukain sama Pak Dalang. Endi Maksudnya minumnya endi? minumnya ini loh, Pak Dalang. Endi kene kene endi. Wah, Ini. wis iki jan ngrepotne petugas tenan wis seneng ora. Minum, mimi Pak Dalang. Kowe mimi iki ya. Kowe njaluk minum ora? Kowe mi ya. Ya, iku. Kowe njaluk minum ora? Ayo. Pak nyuwun kopi. Terus kok meri? Ya, iki lho, Sul ngene saran Sul. Takoki sik, kowe gelem mimi iki? Purun, Pak Tak mimiki gelem ya. Nggih, purun. Ning syarate engko genti aku mimi ana lho ya. Ya, piye carane? Oh. Allah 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 Allah. Ah, wis mboten haus kula, Pak Dalang. Ah, wis Piye, marem to? Jal? Marem. Marem. Marem, Pak Dalang. Ngono ki terus piye perasaanku? Kula Pak. Iki lho anakmu, ya Allah, anakmu. Birgita iki tak anggap anakku dhewe ngono Tapi kuwi. anak kok nakale kaya ngono ya Allah. Ngopo kowe? Ya Hah? Tak grujuk ndasmu kene. Ya ana-ana wae Sulomo iki. Kolaken Mas Ujar kok, Pak. Kadang-kadang adek lho Mas, adek. Wis aku wis isin. Oh iya. Ya, adem tak adek ngono ra ketok penonton. Sampe lek pengen mimi njaluk Mbak Tuti lho. Aja wis keluarsa kuwi ora. Pun gabuk. Ayo. Ayo Bir. Panas udan, udan panas saling aling aling. Capek gunung. Oh. Nah, Winong. Nadyan wadon sarata Swara suling. Masuk langgam caping gunung. Berangkat. Terima kasih. Rene Sul tak sangoni. Nyoh, nggih tombo wirang nyoh Sul. Ya Sulomo nggih. Ya. Nggih. Sami-sami. Nggih jagong sok tanggal 8 ngene setya ya. Iya. Terima kasih Gubuk Asmara sisan sijingkas. Ya men diaturake karo Mbak Tri Hastuti karo Genduk Lintang. Iya. Apa kaya apa? Ya menyat saka panggonan Mbak Lintang karo Mbak Tri Hastuti menangkani pamundhut saka kanca-kanca Pekanbaru Riau. Bawani. Apa tang? Mikir jiglok. Oh ya sing hati-hati to sampean iki nek nyekel mik sing hati-hati. Gak jiglok nang ngisor Mbak. Sing mbok cekel sing ndi mau? Sik iki tapi sing jiglok sitoke sik iki mau. Walah ya. Kata-katamu lho jiglok ning ngisor, jenenge jiglok ya ning ngisor to. Nggih. Mesti ten blusuk mriki lho Pak Yoyo. Blusuk mesti niku. Ya. Ya bawanana Mbak Tuti sik ya. Nyingkar. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan Oper Lintang lelampahan kangkang wuri. Tang. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Oke, bola-bali anak pengendang yang nganggo irama. Tresno tulus. Apik tenan iki. Monggo dipun aturaken Gubuk Asmara. Dados. Dadah, dadah. Wah, dan kompake ora ukur. Ayo, wah, dan terima kasih, terima kasih. Ning ibarate kaya wong mangan kae yen kuwareken ning weteng sebah, Nduk. Iya, ngono kuwi. Merga saya-saya iki ana Panaraga sing tegese piyayi kene iki piyayi budaya. Le mirsani wayang ora mung menikmati nggen lucon karo lagon wae, ning uga lakone ya kudu kecakup. Oh, mengkono ya, Mak. Perkara seneng-seneng kok bacut ning nggen gara-gara. Yo, ripalungguhane iki rerakit bebarengan bacutne gelaring cerita. Monggo.